kolong tinata senayaga ayo urang sang semak sakit tugas urang binatang pati kandayuda saperana dipun ngadalang anak wayang kudalemping saking grup Sri Marga Waluya Marga iku dalan Waluya iku mudah-mudahan kita sedaya sarombongan kudalemping sing kanthi langgeng marsabat ron temurun dumugi anak putu kita sedaya macaripun dipun papat gandhengipun Jawi dumateng Prayaga macaripun dipun wiwiti murwanipun bapak dalan sinjang kirot saja kini wayang orang manut maring kalang ayam manut maring wayang wayang nari manut maring